pagelaran wayang kulit Ki Sunarpo Guno Prayitno. Hey! Oi! Iwang dede kalono kalayatan takut maring kot ringkut ngisi syung mijil Prabowo Prabowo kang mawa wisa ladalah bojleng-bojleng percoko iblis laknat. Raden, bocah nom-noman kowe kok ngenthengke patimu. Lah kok kowe wani-wanine manjing ning blabar kawajang jenenjang. Apa kowe wis jelek urip? Apa kowe wis kepengin nyidam bandosa, Raden? Iki ana yaksa segunung anakan gedene Jregudu mengotutuke kaya lenging Gotaka. Kowe takon karo aku Nalindra Jong Garba, aku Prabu Jong Giru Paksa. Raja telukane Koko Prabu Darma Wasesa. Sapa kowe, Raden? Mburi saka Pertapan Jatisrana. Aku Bambang Sumantri. Kowe kongas, kowe gendung, mung badan sepotoke mung ijen kok arep ngrasani sekaring kedaton. Entuk tak jaluk ora entuk uda paripeksa. Oh, Raden, ora nganti sak kedhepeng nitra klakon dadi sililitku kowe, Raden. Oh! Ah! Hey! Push! Hey! Play! Push! Hey! Bos! Oh, ah! Hey! Oh, ah! Hey! Bos! Oh, ah! Hey! Buru! Ah! Hey! Mati! Buru! Hey! Oh! Hey! Hey! Push! Hey! Oh!
Oh ah. Oh ah. Oh ah. Oh ah. Hey. Oh hey hey hey. Sumangkahang grasa sumbar lindu bumi kanjeng kumeluduk guntur katuk umum kang jalane dilumembah banyu kumambang piye Bambang Sumantri nyatane kowe bareng tak cokot njungkel kowe tak getak kontal maju meneh kowe saben-saben tak cokot kowe ambruk nglumpuk kaya kapuk ora bisa geglawat ilang otot bebayune kowe Sumantri kowe aja kongas aja gendung jong giru paksa kelemak-kelemek midak kapuk ora pendeng kowe njotos rasane ming kaya dijiwit sinden kaya dicemol sing nyemol sinden ora krasa lara Sumantri jemparingku tampanana jong giru paksa Bambang Sumantri sanalika nyandak jemparing jin nantelaken ing kekendheng bedhonge muruk saobor gedene gemerit swarane nyenyeping warastra kebat kaya kilat kesit kaya tatik sumusuping hima himantaka kalingan suka ilang prayitnane Nalendra Jong Garba Prabu Jong Girupaksa Nenggi raja telukanipun Prabu Darma Wasesa majeng wonten rananggana ketrajang jemparing tembus prapteng malikat aku Taludira Sirna Margalayu Amuk, yo, amuk, ayo. Ayo, sorangmu, yo. Ayo, rangket. Sumantri undang apa ditepungke aku Prabu Surya Wasesa aku uga raja telukane Kaka Prabu Darma Wasesa kowe bisa ngalahke Ratu Jong Garba Prabu Jong Girupaksa
nang durung karuan kelakon boyong sekaring kedaton. Manglunga janggamu. Kowe teluka wae karo aku Sumantri aja nganti kongas. Bot-boto nyaput aku dadi dutaning Sri Harjuna Sasrabau. Gelem bali syarat yen wis entuk gawe, malah kepara kowe sing kudu tumungkul lan ngaturke putri Domas jile urip ing jagat. Maju tak kendarat kowe Sumantri. Po. Pa. Bos. Ayo. Tanda. Pus. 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 Semune ora sabar ngangsek lakumu Sumantri. Dasar kepara nyata. Longgo mestakamu maju. Ayo. Pus. Wah, pus. Put. Awas. Put. Waduh. Wah. Kanca mundur. Mangkono sesambating para raja telukan andhanipun Prabu Darma Wasesa sekawit datan bisa migut Bambang Sumantri pilih tanding maguting Rananggana. Tetela prigel nggenya jemparing olah kridane ngaprang. Danguning dangu saya Bramantya tiasipun Bambang Sumantri nyandak jemparing ing Rananggana prasasat kaya dene banjir menungsa ingkang ngeroyok Bambang Sumantri kalepasaken saking kendhingipun cumlorot lakune nempuh sukunipun para raja telukan satemah sedaya sami teluk miwah masraken putri minangka syarat saron dauping sekarang kedaton Dewi Citrawati Surak Ambata Rubuh. Ayo tamakno. Hei! Waduh! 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 Waduh!
Yo mundur. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana Panca Bayawarayang trining renang wisikan magulingan lima Mawasesa kowe iso ngalahke aku kowe iso mateni Darmawasesa Citrawati tak pasrahke kowe Sumantri Bos. Oha. Hey. Oh. Hey. Bos. Hey. Ayo. Waduh. Ah, hey. Hey. Bos. Oh, ah. Hey. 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 Ayo. Oh, ah. Hey. Bos. Hey. Oh, ah. Bos. Pak Bos. Ah. Hey. Ya ming semono kekuatanmu Sumantri disengkake kaya ngopo tetep kowe ora kecandak merga apa dhuwurmu cendhek gedhemu cilik kene kok kowe ngrasani Citrawati. Oh Sumantri piye kowe Su tak sampurnake uripmu senjata cakra tampanana Darmawasesa tamakno kene Sumlorot pindha lintang alian lakuning senjata cakra jemparing ya pusaka kinarya pamungkasing satru sekti noyan ayu Baskara Ditimangsa
Prabu Darma Wasesa ketrajang dayaning senjata cakra jebol waduke luntak ludira sirna margalayu. Mundur. Mundur. Aduh Raden, kula teluk kalian panjenengan. Kula nyuwun gesang Raden, kula ge nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi aduh Raden. Aduh kula ge nyuwun pengayoman. Kula nyuwun gesang. Kula pun Surya Kesuma, inggih Surya Wasesa. Kula pun Kalingga Pati, kula pun Kalingga Prana. Raden, sampun ngantos kula dipun pejahi. Kula dipun dhawuhi menapa kula nderek, kula ugi nderek dhateng Paduka Raden Sumantri. Kabeh wae para penglamar raja tetelukaning Prabu Darma Wasesa. Kula. Kowe bakal tak wenehi pangapura kabeh wae. Nanging syarate kudu bisa ngaturke putri cacahe ana sedomas. Cacahe ana sadomas. Sadomas menika petanganipun 800. Inggih endah. Sulista ing warna. Kowe saguh apa ora? Yen kowe saguh tak uripi, yen ora saguh tak pateni. Inggih, kula sagahi, kula sagahi Raden, kula sagahi. Mboten perlu kuwatos. Upami wonten negari kula, putrinipun telas. Mangke badhe kula pendhetaken saking manca negari ingkang kemepoh ingkang ayu-ayu ingkang mandul-mandul payu daranipun tertamtu panjenengan menika remen dudu kanggo aku. Oh kula kinten kagem panjenengan. Upami badhe ngersakaken ingkang lemu kula ugi wonten. Upami badhe ngersakaken ingkang kuru kula ugi gadah Raden. Ing dipun kersakaken kados menapa? Ingkang pinter mijeti kula ugi gadah, Kuwi mung kanggo srana Putri Domas nggonku bakal mboyong sekaring kedaton ing Magoda Dewi Citrawati. Kinten kula kagem panjenengan, aku ora butuh. Nggih, yen ngaten sampun kuwatos kula sagah ngaturaken, besok ngenteni apa aturna dina iki.